Lagi soal jalan dhewe lho, Bang. Eh. Wis soal kok. Wis soal kok gone kono iki boyo rasa delok, Bang. Sopo? Oh, iku lho. Saya itu tidak menerima apapun selain Ya toh? uang pulsa. Bagus, Bang. Kuwi danane Bangunan telepon. Sing budaya ki pimpinane sapa? Tak tekone sapa? Bang iki jane sing budaya pimpinane sapa? Nah, sapa to mosok yoyo? Muni ngono. yo kuwi to. Nah, iya tebang. Toto iki dudu pimpinan. Toto ki sapa to? Sapa to? Kuwi sapa? Oh, kerja kaya ngono. Nyapa ora iki sejatine iki sapa? Bakul balon kuwi. Bakul balon kuwi. Ya iki sing duwe siwa budaya ya kuwi. Yo kata dhuwur. Dhuwur apa to? Apa? Ora terjare. Gede Lah kaya bakok. Apa to, Bang? Tak kira bayaran. Tak iyo. Terus suwun karo balona. Alah, ora. Terus kaya ngono kuwi. Dewe kangeli. Bagi bon kowe iki. Iki ngetep pianton sampeyan Yo bare. gak apa-apa. Ya alhamdulillah. Aturipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batok to. Assalamualaikum waalaikumsalam. Pisan. Pisan. Sampai to? Assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Iki ngomong. Assalamualaikum. Lah itu waalaikumsalam piye to iki? Lagi lemper nyopo iki. Kayak teyo. Gak. Biasanya nek ngene kapolsek. Tak apa Pak kapolsek senengane ngene iki. Pak. Pak. Udah jauh lho, Pak, nggih. Kok jual iki. Kita lagi anu wis senengane kapolsek, kita ngene iki sing rada rene iki. Lah, kirep dok. Anu, Pak Camat. Camat. Ya. Yo. Terus sing rada ulang kae. Lah. Sing kok ulang dhewe, kono iki nduk. Kok ulang nggih? Idul. Hah? Oh iya. Lah bapak dhewe ngono aku dituwang kene kok nesu. Lah sing kono dhewe iki ya kira-kira Pak Camat sing kono. Pak Camat. Baik. Iki Pak Camat rawuh piye? Pak Camat. Rawuh Pak Camat. Dua. Hah? Rawuh. Rawuh. Nggih. Kan rugi wae. Kok iki ta ora ketok. Ora ketok. Ora ketok. Ya. Pokoke duwe. Lah, iki sing nomor 3 sing saka iki. Lah, kira-kira iki mbah kami tuwa iki. Iki. Kotak-kotak. Ya. Dalam. Niki Hansip. Oh, bisa. Kasih pensi. Alah, Reski iki lho. Hansip kok tibae. Sapa? Jenenge Reski. Sandi. Sing iki. Wong e dia kedua. Oke, ya. Nek sing tengah iki adalah Sapa? singgah si Jelas apa? Jelas apa? Seneng aku lho, Dik. Goblok mana kowe iki? Kuat juk. Iki dalang aku tidak kono. Ndi? Sama 100.000 ae kok so. Dikek ndi? Iki diwalik. Diwalik ning ndi to? Iki diwalik kene mbok menawa bulur maju nek Lho, ngekai. ora ngambeki kowe. Mosok ngablek di Ya biji. tidak kono. Patute to. Dhewe kerja kene. Masa ngene gagalan gak utuh. ora apa-apa aku semangat. Pokoknya nek kene iki gone Bapak Lurah Bagri iki Iya yo. awake dhewe nyekuyuk. Hajatipun Bapak Lurah ya to. Belon sakmene biyan iki ndastok Das belon. to kasih wong iki. Ora lho wong iki jane ora demen nangkap dhewe ngono kok piye kok iso ndelok. Kenapa bayare? Kang, ayo, satu. Heh? Satu, bener ora ben ngerti kerjamu. Sapa? Kowe iki lho. Sumurung satu iki kowe lho, Cuk. Masalahnya wis mangan kepuk. Ndi? Oh iki lho. Malek-malek aku kok kene. Oh iki burung naik. Kowe bolos sapa to jane? Hah?
Lah nggih, Bu Lurah, nyuwun sewu nggih, Bu. Nggih. Ayo Mas. Siap, buat kok gugur dhewe lho. Lah, piye to? Kesel. Hah? Nyambut gawe kok ngono to ora sukan ngono. Pak Babin Sawung iki. Di, Pak Babita. Ha. Ora nyawur kok. Lah piye? Nah. Aku ngomong ora nyawur ngono ya tuduk Mas kamu kosong. Aku nek Mas Tony iki percaya aku. Lah kowe wis satu kok. Ya, kowe percaya ora? Mas Tony biasanya gano. Salah. Iki pacarnya kawak iki. Pak Tony iki pacarnya kawak kuwi. Iya. Mosok. Alah, iki dudunane Mbah Kasri kawin. Iya. Bisa kebate ngene ya. Oh nggih. Lah iki lho tutup mulut, Dik. Mas Tony kok Ngomong kan Markus Tony nggih. Enak dhewe kan ngerti. Pak Tony iki wong loro lho. Iya. Gak ngono. Piye? Ini ki opo muka kabel opo? Ini. Ini berarti mancing. Mobilnya kan kayak Banten deh. Nenek gede kan yo waktu semangat. Ya loh. Ora dadi ngopo. Mas Tony matur suwun. Ya matur suwun. Nggih. Iki Sama Pak Babin Karangjati. Pak Babin. Ya. Karangjati. Nggih. Iki Pak Yuda. Kuwi nyapa to? Kok mesti ngesul hae. Piye kok Pak Babin? Heeh. Pak tentara iki. Pak, halo Pak. Rumah saya. Ah, iya. Rumah saya. Pak. Buya buta. Lah, kelade. Matur suwun marana diwehi 200 ya. Iya. Anu, Pak. Kula. Dek, nyapa? Lah kok kene? Kene iki piye maksudmu? Oh, iki didon wong loro. Iki ngomongke gak omong kok. Lho. Iya to. Lah kok dingane aku tok iki? Seriwer nyambi to seri. Dingane aku iki. Wong gak omong karo kowe ngono. Lah, ora omong ya ora apa-apa. Saiki Piye? gentan majimu kae saka Mas Tony. Mas Tony, Kowe
Requestnya apa di mau Pak? Satu. Kita tenang requestnya apa? Oh satu ya. Jadi siji ngono ya. Pertama satu. Kelompok ini. Yes. Ya Pak pokok ditambahin atraksi. Iya, wis to. Pokoke engko mentok jam piro? Jam berapa? Jam 2 ya ta. Wis to. Ora apa-apa aku sesuk libur kok, Dik. Kowe sampai jam 2 Mas. Nah. Aku dituan, kok kuai di daerah. Sesuk dibelah iki. Oh, itu ada langsung sok barang. Bener, bocil. Iki wis poal iki. Ojo wedi. Sepine dina kita iki. Sakti ku Mergo baluran kowe duit. Iya. Kamu duit gak setting. Baluna orang kowe duit ora apa-apa. Nah, kamu mau Karek bulurah piye? bulurah duit wis go, Pak Lurah. Duit wis go Pak Lurah. Masa? Iya. Kayak gitu ku sapi. Saiki mengke amamu ning mburi duit tarian. Amamu ning mburi duit tarian. Gak isi lah. Kok isin piye lah? Wah, Dan kono tarian. Tarian. gak isi. Ya. Bulurah. Wong sing ndi kok kanane kok. Tarianmu ke apa? Gak wong iki sedih. Lah sebute muni kok lak bulurah. Pak Bapak Kapolsek lah. Ketae kukur-kukur apa piye? Kukur-kukur ki ora ana godhong. wah kukur-kukur no. Iya. Ayo. Ayo. Lanjut. Apa? Oh, iya. Ripun.
Piye? Piye to Mas Bayu? Piye Mas piye? Bapak nyuwun piye? Pripun? Namanya itu Mas siapa namanya? Mas Ebles. Ambon. Sabar. Urung. Ya. Urung. Kok disalah? Mohon izin Bapak Bagri. Ini permintaan untuk Bulurah Karangjati sama Pak Novel harus nyanyi 1 2. Sapa? Sing nyanyi sapa? Balut Ibu Lurah Karangjati Ibu Lurah mau nyanyi. sama Bapak Kapolsek Karangjati. Monggo Bu, pakai kula goyangi nggih. Nggih. Goyangi Lah, kan aku tak semoga. monggo Pak Kapolsek Nah, sama Ibu Lurah Karangjati dimohon ini permintaan dari Bapak Bagri izin Pak Novel untuk menyanyikan lagu 1 2. Mas, ojo lupa Mas, ojo. Yo. Ojo yo. Yo. Itu sangat. Monggo Pak Kapolsek izin sama Bulurah Karangjati. Bulurah enggak gelem pindah Pak pindah Pak. Wargamu Aku harus pulang. Mulai. Hot!
jempol. Ya, ada kayak nyampleng kan ya. Biasa untuk pas apa?
Padang murah. Padang. Apa channel ya? Gatrel. Lah kok gatel? Iya. Ini sing ki jancuk. Iya. Iki Gatrel channel ki jancuk. Asli pura. Iya. Masa Kan Gatrel. pesta. Nek koncone sampean Lu gua. Nah, ngono lah ganteng kok. nek kuri aku delok panen bayi sing kuwi aku. Alah, patangkuan lho. Lho, Ngedeni cang ngaji. patangkuan masih mburi patangkuan. Patangkuan utuh ya Sarai. Lah kok mbek kapal sing ning kono ngopo lek. Mbah, iku tempat gak iso badang jam 1 bar, Mbah. Lupa aku. Dewe kadang kali kan ya. Iya. Memang ngarep ki gawa usuke yo rada rasa. Lah iya. Aku utang aja. Tapi lagi iki. Gede enak ya. Terus please. Paling banter jelasan sekolahanane itu bilang. Calone nggonmu. Omah di Dallas kok. Bos mebel gede ya. Arep terakhir ono pencetane bar penonton. Benerane kena kabeh penonton. Ora salah. Lah monggo ngene malah sakmene lho. Sampeyan iki lho, Bro. Iya. Lah cacahe ning iki jero njero tak tekel dendok kena kabeh lho. Nek jero kalangan kan peraturan ada nang kono kan gak oleh. Iya. Kowe ngerti ning Kinan kae? Iya. Ora wis bos. Si. Ini kan ada ya toh. Ya toh. Nah, aku tuh penontonnya di kan, kita tuh politiknya orang yang politiknya mau lagi juga, Kan totalitas kok, Mbak.
Totalitas kok. Lah ya. Iya. Totalitas kok. Yo iya. Ini ra main ya. Nah, Suwi ra main. Ini mulai ke Surabaya langsung dicatat. nah. Tanggal 20 kok sebelum. Sing Surabaya lho ya. Sinan ku tanggal 7 baru bulan tahun. Ulang tahun. Tapi jenengan kene ku lama no kene ini kabeh. Iya. Mana main sing kabeh. Iya. Aman no kayak aman. Iya. Kono full. Kadang bangunan rasa dekat sama tuh. Saya tahu banteng aku. Woi. Tamban Pak. Nah. Enggak kaya ana mau. Tambani panik tuh ya. Nah. Tambane panen dhewe ya. Malah betul. Pemakan. Pecah pemakan.
Ya tapi aja mlebu ngono kuwi nek. Karo kamera. Karo kamera dua-dua. Gak izin karo mbake. Janjian dulu bodok kan iso kamera juga lho, Ge. Nek kamera dulu kuwi anak sampe bodok ya. Ayo saling. Yo ndok saling. Karo surate.
Kalau yang belakang ini kampung. Masakan
Mau metu ya? Ganteng so raja. Ya sing boyo ya, pelawake kuwi legere penuh. Saiki gak tanpa pelawak. Dia dadi bintang kok mati. Tanggal telu kan yang kono. Tanggal telu bayaran kono. Elang bandaran. Tanggal telu dengan aneh kalau. Ingat dikon pungkolei pengapote kepingin ketemu sengaja atau hati menuruti Apa? Come
Nek kurang ngomong ya. Ayah, ya. Ya, uy.
saiki wis malih kekipiru luntur kaya tresna